Asal muasal wanita dan pria yang dipilih oleh Allah sebagai tempat terakhir menjadi wadah Nur Muhammad. Wahuma lam yalatakiyah, mereka berdualah wanita yang suci, laki-laki yang suci, tak pernah melakukan perbuatan yang buruk. Perlu kulo panjenengan emut-emut kanti estu. Onone beliau Sayyid Abdullah menika dipun pilih dening Allah sebagai bapaknya Nabi akhir zaman. Mergo sing namine Abdullah niku tidak pernah idza koma dzakarur rajul dzahaba sulusa aklihi ai imanuh. Mergo Sayyid Abdullah menika bisa menjaga alat kelamin dalam kurung dzakaripun dari koma yakumu kiaman utawa al-intishar. Mergo Sayyid Abdullah menika cara zakaripun ora gampang koma, ora gampang ngatek, ora gampang ngaceng, ora gampang intishar koyok barangi kulolan panjenengan. Niki adalah ciri-ciri pertama kenapa beliau Sayyid Abdullah dipilih menjadi bapaknya Nabi akhir zaman. Mergo imani Sayyid Abdullah, akal sehati Sayyid Abdullah tak pernah hilang meskipun hanya sepertiga, meskipun hanya dua per tiga. Niki sing kedah kulonan panjenengan ngertosi. Kira-kira nak ndelok dawuh niki, wong tua lanang kulonan panjenengan sing jenengane bapak kulonan panjenengan niku ndak kira-kira riyin nggadai tirakat riyadhah sing manuke piye supaya ora gampang ngadeg utawa ngajengak. Kula kenten kabeh pake kula lan panjenengan biyen sadurunge rabi entuk mboke kula lan panjenengan tak kira ya ora tau tirakat sing jenengane ngrekso syahwatul farji. Mungkin kadang bapak e kula lan panjenengan iki ana sing jajan ning njaba. Sadurunge dadi kula lan panjenengan, mungkin bapak e kula lan panjenengan nate ngejar-ngejar sepirmane dhewe. Nate nglebokake zakare ning bolongan sing ora halal. Mungkin mawon. Lah pramila itu tidak dilakukan oleh beliau Sayyid Abdullah mergo ten mriki dipun aturaken hatta akhrajani Allah min baini abawai wa huma lam yaltaqiya ala sifahi qad. Sama sekali yang namanya Sayyid Abdullah ndak pernah melakukan perbuatan yang fahsya, yang sifah, yang buruk, yang tidak baik perihal masalah zakaripun. Mula kanggene sinten mawon sing hadir, terutama mbok menawi ten mriki hadir cah nom-noman, mbok jamaah sing isih nom, mbok santri, nak zen pancen panjenengan kabeh iku kepengin duwe keturunan utawi walad utawi putra utawi anak, mula reksonen zakarmu dhewe.
ojo gampang-gampang kiamuhu binafsihi, ojo gampang-gampang, ojo sidik-sidik ngatek, sidik-sidik ngececer, sidik-sidik ngaceng. Iku ojo sampai nak zin pancen, kulolan panjenengan kepingin duwe zuriyah, duwe anak sing kualitasi luar biasa. Dan maka dari itu, umpomo sing wis kaset, wah lambian aku ki nemen kok, sering tak kebek, ya misalnya, sering tak tatap-tatap pake tembok, sampai tembok bolong, coros sarung sampai rakuat, sempak sampai jebol, saking ganasi. Lah terus iku barang apa-apa. Lah maka dari itu nak kulonan panjenengan dak tahu nompo pelajaran koyok ngene iki buas. Buas. Persis koyok kewan. Linggih ning pinggir dalan roh wong ayu ngadeg. Roh lambi menger-menger ngadeg. Roh egolan bokong ngadeg. Lah koyok ngono dak mungkinkah kulonan panjenengan itu mempunyai keturunan sing bener-bener berkualitas. Mungkinkah anak putu kulonan panjenengan iku akan menjadi anak putu sing bener-bener iso likok usul ilallah dengan mudah. Lah pramila umpama kulonan panjenengan anggenipun suluk menika nibo nangi, bahkan nibo ratangi-tangi, niku mungkin mawon di antara penyebabe bapake kulonan panjenengan iku mergo zakare selalu kiamuhu binafsihi. Turu yo ngadeg, melek yo ngadeg, ngising yo ngadeg. Iku bangsane apa? Ning sawah ya ngadeg. Lho ki lha kaya ngono iku mah. Kok gampang men. Lah mulo nak ra tau ditirakati ya kaya ngoten iku wau. Elastis. Lah maka dari itu niki butuh sing jenengane torekoh, butuh sing jenengane tasawuf, butuh sing jenengane tirakat mujahadah riyadhah supaya syahwatul farji niki bisa terkendali. Dadi nikilah kenapa tembeki dipun dawuhaken wahuma lam yaltaqiya ala sifah. Mereka berdua yang namanya Abdullah dan Aminah tak pernah melakukan perbuatan yang keji. Karena Abdullah menurut kisah, menurut cerita niku seorang laki-laki yang amat sangat baik sekali. Beliau terkenal soleh. Beliau terkenal sangat santun, halim, dan lain sebagainya. Lah pramila, umpomo putrane sing jenengane Kanjeng Nabi Muhammad, umpomo Abdullah kuwi didadekake sarana lahirin Nabi penutup, iku nggih wajar-wajar mawon. Amargi perjalanan hidupipun Abdullah menika memang luar biasa. Lah mula kanggone sing sih Joko-Joko, sih ana wektu mumpung sampeyan kabeh durung duwe bojo. Sing wis kasep duwe bojo meskipun harapan kita sudah tidak memiliki anak lagi, monggo kita tirakat. Supaya nopo? Supaya sing wis ya wis, sing durung muga-muga mboten kelakon, akhire kulolan panjenengan bisa membawa jiwa sukma kita untuk bisa kembali pulang menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Mergane apa? Mergane nggih niki. Idza qoma dzakarur rajul dzahaba sulusa aklih. Nalikane dzakare wong lanang iku qoma ngadeg. Mula satu ngadegan bakal ilang sepertelon akal sehati dalam kurung imani. Lah nak setiap hari ngadeg, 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 iman ilang, otak jadi dedel goblok. Mula mungkin kegoblokane kulonan panjenengan dak paham-paham tentang ilmu ketuhanan. Iku yo mungkin manuke kulon jenengan sering ngadeg.
Manuk ngadek itu ternyata mari goblok. Orang goblok masalah apa-apa, goblok masalah urusan ketuhanan. Mulut terus-terus noleh ngadek. Nak kepingin babar blas, iso marisi ilmu sangkan paraning dumati.